Ya mung gumunku Bagong kok ora teka-teka iki jane bocah-bocah iki nendi. Omah ya ora tok ampiri Petro, mboten wonten. Garing ya ora ngampiri, mboten wonten. Wis mangsa boronga wis ngurusi Bagong iki malah teren ora. Mengki nek nganti Bagong ora teka ya dijujuk omahe karepe ngapa kok ora tekan kene ora ngretepi kewajiban gara-gara mengko mbok menawa ana apa ta apa. Mer. Waduh, kaya apa? Truk. Kira. Prek. Karo kakangne kok nekke kira ora. Lah saiki kok malah kae bengok-bengok. Lho kok malah mancik watu kae ngopo ya kae? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancik watu kok mledingi silit kae lho. Pancen edian kok Bagong ya ora. Tole ngopo? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takokke karo slirane Bapak. Panging dia mangu kung. Mareka ten prayitna semurire seko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Bagong kowe tak arep-arep cah bagus lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron pancen tak sengaja Pak. Aku rasowan wanci gara-gara aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara lho maksudnya piye nyatane kowe metu wong telu Semar Gareng Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton kehilangan nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau warga klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Matonga lan sak piturute. Matonga ki ngapa masuke cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng coklat abang ijo putih. Coklat biru telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Mit. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petruk karo Gareng. Ha ta, Tru? Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah, so ki tangan tok tangan ditempleke lho. So ngono. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Truk. Lho, kok to? Biyen zaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontara. Bapakmu dek zaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane Pecuk karo Mercukilan. Terus kowe digawa karo bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara. Sapa? Terus Sangase Prana. Sangase Prana.
Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ra iri? Apa rumangsamu aku ra meri? Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen ngriyoh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngapa neng kayangan? Tuku dawet. Ayo mestine aku neng kayangan ki gugat. Ngersaning dewa, takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok? Ora tekoke mau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. To. Terus bar kuwi aku ngadhep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin ki pusakaning Bathara Guru. Kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mite-mite. Ha terus Bathara Guru ra iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanta. Cis Trisula kok Cismanta. Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru bener rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amen. Kumikun sing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrum sabaran katuluwu kir moyak mayik saking jas balewur Bagong kowe ki piye to Lim? Kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan. Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe kae ngelak. Bocah kok kandan-kandanan ning elir jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok ning kayangan ki ngenam-nam pikir, ngenam-nam ati. Aku kaya dadak munggah ning kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Tekaku ana ning papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warta gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petro ngerti ora, Tru? Ora e, Gong. Aduh. Aku kan sapa? Takon sapa, Tru? Ayo. Mer. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen. Biyen ana londo lanang. Perang ning alas. Neng kono ketemu kere wedok. Londo perang ora tau ketemu karo bojone, bareng ketemu kere, dipek bojo. Terus meteng lahir kowe kuwi. Tenane, Mir. Ceritane ngono. Dadi, kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran.
nglairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane kok rambutku ireng. Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing ngerti pangapuranmu. Kowe ora ngerti tenan to? Ora ngerti. Aku kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono. Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora didudu ya. Nek ngono ora adil donya iki ora adil Pak aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ah iku ora rasa dirusi. Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Terane ngombe anggur kok ya Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku nek muni nganggur. Ambalado mlayu miturut mlayune ora pangling kae. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gemathok aja burung kendho nggonku bakal ngerti karo kanan pisanane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis sabak. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta Petro.
Palugon laguning lekas kita linuting kidung Koko Prabu Koko Prabindorowati sawetawis rawuh katuran Karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing ngawidadan niring sambikala Kresna kaganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas Werkudara kadangipun Kakang ndak tampa ora lat pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Arjuna ndak tampa Yai kula wonten timbalaning ngadhawuh semu kagiat araos sing manah dene sawaninipun Ngraka Indrawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka Prapteng ampel wates negari Ngamarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan newa dene sarating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang njalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sanggya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagiat araos sing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi Ngamarta jagat wisaning Bathara Wayaptara jagat Yai impen menika piranganipun wonten 3 Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem inggih mekaten mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun Gagat Arahina tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun nalika ingkang rayi goragapan saking Nindra wancinipun sampun gagat bangun rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brang Wetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langening kalanggiwan agar andan moncar tinon lir kekonang surem sorot edan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh Iwang Pikulun manik miwah Iwang Pikulun arada akarya kagiat sanggya para Pandhawa
Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani kala sageter kene donganing kong lir wuwu sing pini panca wangat dipukulun damel kaget prawu paduka nyang Madyapada iya punta ulun wayang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tamah karya bombong tias ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa nurut guru kakekku aku ngaturake sembah iya Werkudara ulun tampa iwang mbi kula narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Puntadewa ulun tampa kula narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Narada kakekku ya Werkudara ulun iwang jagat nata iwape kula Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Janaka ulun tampa Janaka ulun tampa wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta Darma Kusuma prapta lunung negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa pukulun ora ana kejaba mung moganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama ulun tamani Cisjar Trisula uga Mboyatumama malah ulun keplayu saka kayiwangan Puntadewa Werkudara Kresna padhangna Suralaya elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datan pepetung Arjuna wonten paring adhawuh panakawanmu ki piye Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira Kakang Semar kula lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para punakawan lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang Kakang Semar destun temening atase iki Semar kowe tinuwakake ana negara Ngamarta nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa Iwang Pikula Jagatnata lan Iwang Pikula Narada rawuh ana ing negara Ngamarta ngendikake ento Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan mangke riyen ampun dukane kula sik kula tak omong kula tak matur kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten niki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka.
Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa Barandara nek ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten dingotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking Gudha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri Bagong. Nun nggih. Tak takoni. Kowe bloko karo Janaka. Mesti kemawon kula mboten tau matur Dara kalih Ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe. Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayuwangan. Iwang Pikulun rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Detya. Raja Detya Ratu Buta. Saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, Nun, tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darmakusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, Nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. sampean prisa? Wong tuamu wis seneng epek-epeke Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau-mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyok tampan ono. Wah! Raja Detya sampeyan. Kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-kelakon penjangak. Wah, cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Yo, amuk legane ati kowe. Bagong, Non, kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. perkara wangkal niku mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kalih kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-laning naga. Kendhita ayat mimang kadangon dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal wae. Dan
piye? Mboten mokal. Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken, tak dupak ora apa-apa. Lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Lho kursi. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho, dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Dik. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki ning negara Ngamarta ku gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kok. Ayo. Gayane koyo nekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu kaya men gayeng. Kaya ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani rong to ndak sing tak wedeni apamu. Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus areng apa kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Laruta saking godha sang guru kula yen amutusa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun mancen Bagong namung monggo to kula aturi mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun sang Hyang Wenang. Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa Petruk iki? Ya kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Nah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya. Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya. Kresna Ulun Tampa. Lajeng laman niku kados pundi Pukulun Bagong? Nun. Ulun ing bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun.
nalika Siesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jin. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung lawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nek nyileh ditene, wah ora tenan to. Bareng menang tua terus jaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek Gareng nanti arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya apa kawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih pukulun. Ulun kundur makayangan. Bareng aku wis ora gleleng wani ngetrak. Ah, cedhis kowe ya. Ah, curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trondol ya. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih pukulun jumbuh kan pangandika panjenengan. Kita mboya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Werna. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang 3 laden tukang 4. Niku mengke pun beresi pukulun. Ah, sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki gawang lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih pulun sepisan malih nyuwun pangapunten niki kahanan lalakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo pukulun. Iya. Bagong ora dadi ngapa ulun kundul makayangan. Nggih, sembah kula pukulun. Gleleng tak dupak tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau merga kelenggani wong iki kulon padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nanti sak. Tulung Truk.
Wah. Aku wis ra nglelang, Tru. Tulung tangeke, Tru. Wah, ayo cemplung keceren ra iso tangi. Niki wau le ampun genggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, terus. Ndro-ndro duwe nyengenges ora. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Nek wae copot mekutaku. Ah. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Weroku karaku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo nang kene? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka Semar. Syukur Bagong nek wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesan ayang-ayange Bapak Semar. Syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mekaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi muga-muga tansah ndayana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara.